ngene. Yen perlu aku sok lakon jandun tanding karo Kebo Marcuet. Ayo Kebo Marcuet. Ayo yen pancen pranyata wong keng bluro meka jopo. Adep ono iki Joko Baran. Metu Joko Marcuet. Mentok Mintolawang sumber ngisore Geteng Rati. Sapa kowe, Gus? Aku Joko Umbaran. Suraya saka ing kraton Majapahit. Buta Rumar Tunjung. Becik kowe aja melu-melu celeng boloten. Melu aku dadi lurahing Tamtama Umbaran. Mangerti yo Kebo Marcuet. Wis dadi sumpah prasetyaku. Katimbang aku manungkul melu kowe luwih becik aku dadi nduk ing pengamun-amun. Sampirke pundak tadah kala mungsu. Lengo pangin damu tak rakyat tak gawe. Patularan kerajaan iki napa? Apa dhewe ceblok saka kowe? Iku gek iki maring di masa wong. Aku nulungi mengko gek katut di masa pisan. Wah kok pesak isih ana ambekane. Coba benane reken. Aduh. Gus. Sampeyan niku nganti tatu kabeh awake ajur kabeh kenging napa le, Gus? Aduh. Oh ngono rasane ora kepenak ngono. Anggen pun suwe jeneng wong lara niku nggih ora penak rasane. Sampeyan niku mentas tiba king wit napa pripun? Aku lagi rampung tanding Kebo Marcuet, Bupati Brati ngono. Lho. Sampeyan nembe tanding kalih Kebo Marcuet. Sampeyan iku sinten namine? Aku Joko Umbaran. Bocah saka Gambir Seketi. Aku muku sayembara. Ngersa dalem suwun Prabu Brawijaya Bromadunjung ana ing kraton Majapahit ngono. Nggih saderenge ditepungke. Kula niku Dayun, bapake Tulkiem. Pegawean kula niku namung deres legen. Kowe Dayun. Nggih. Dayun bapake Tulkiem. Nggih. Dodol legen kok memprong bumbung. Niki wau deres nembe sak uwit oleh rong bumbung niki. Sampeyan niku tasih gadah tiyang sepuh.
Napa mboten? Aku isih duwe wong tuwa wadon kari mung siji kuwi Biyung Jinggawati. Jinggawati. Heeh. Lho. Heeh. Mongko ingkang nami Jinggawati niku rumiyin garwanipun Kanjeng Bupati Grati Bandar Subali. Sudarma wis kemekaning pati ngono yo. Yen ngaten sampeyan niku putraning Doro Bupati Grati Bandar Subali. Jare ngono. Sampeyan niku kok kendel-kendele wani ngadepi kalih Kebo Martuwet. Kebo Martuwet niku sawijine menungsa sing ngasirah kebo niku sing kadigdayane liluwe. Sudarmo sampeyan bapak sampeyan niku nggih sedane kalih si Kebo Martuwet. Yon, kabeh wis dadi sediaku. Aku kepengin ngatunke labo-labetku tumpak Kraton Mojopait. Manggon kuwi aku bisa males marang sedane Sudarmaku ngono. Oh ngaten. Sampeyan yen purun manut kula, mangke mesti sampeyan saged mejahi Kebo Martuwet. Yo, ning kedah nganggo cara. Oh. Kowe kok bisa kandha ngono yo? Nggih, jalaran kula niku nate dicritani bapak kula. Kebo Martuwet niku daya kekuatane. Niku wonten sungune. Lho. Njur piye carane aku iso nyempal sungune ngono yo? Carane ngaten mangke sampeyan ngadepi melih Kebo Martuwet. Sampeyan tantang melih. Nah, tan monggo kuliya aku tanding musuh Kebo Martuwet ngono. mangke yen sampeyan niku ditingges nggih to. Rene Kebo Martuwet rumiyin niku kedanan kalih ibu sampeyan Doro Putri Jinggawati. Lho, sampeyan sambat-sambat kalih ibu sampeyan Jinggawati. Mengke yen Kebo Martuwet krungu sampeyan sambat kalih Jinggawati niku badhe ruluh atine. Yen pancen ngono tenan, bakal tak buktekne. Aku arep meneh karo Kebo Martuwet ngono. Mengke sing pungkasan lek Kebo Martuwet pun lilih atine, pomo sampeyan ajeng dijak teng pundi kemawon sampeyan manut. Ning sampeyan etok-etok ora iso mlaku, sampeyan jaluk gendong. Lho, mengke yen sampeyan pun teng gendongane Kebo Martuwet sampeyan docelan sungu. Sak rasa-rasa sampeyan, sak kuat-kuat sampeyan sungu sampeyan sempal, mengke Martuwet mesti temekaning pati. Lho. Piyo-piyo nyon kowe kok jebul pikiranmu mletik ngono. Lho niki coba-coba mbok menawi mangke kok saged kasembadan. Kowe ndang semingkira Nggih, tak tandane. onte meneh Kebo Martuwet ngono. Kowe Kebo Martuwet, kowe metu njaba ngono. Adep ana iki Joko Umbaran. Umbaran! Saksi anak, kowe durung dadi bakang kowe. Umbaran. Wis dadi sumpahku ngono. Katimbang aku manungkul, luwih becik aku temekaning pati ngono. Yen ngono maju sampurnake nyawamu kowe. Tak keteng. Waduh, aduh, aku mati. Aduh, Biyung. Monggo kowe. Biyung Jinggawati. Eno. Umbaran pamit mati yo. Biyung Jinggawati. Umbaran pamit mati yo. Umbaran. Kowe nyebut jenenge Jinggawati. Temu pirang perkara Umbaran. Biyung Jinggawati sing ngukir jiwa ragaku ngono. Biyung Jinggawati kuwi sing lairke aku Joko Umbaran ngono.
Kowe anake Jinggawati. Waduh. Waduh. Ini kowe ora kandha wiwit mau yen kowe anake Jinggawati Umbaran. Aku njaluk ngapura bapak dosa lan anak iki jenenge. Patenono wae aku ngono. Katimbang wis tatu arang kranjang, luwih becik aku tumekaning pati. Dosa apa sing dak sandang? Lamun kowe mati saka tanganku Umbaran. Aku tau janji aku sumpah. Nalika kowe isih ana jero wetenging ibumu Jinggawati, lamun ana leeng punang jabang nganti aku ora weruh lan aku ora ngerti, yen nganti kowe ndungkaping kadewasan kowe wis gedhe, aku kang bakal ngayomi ngopeni kowe uga bakal ngrabekno kowe Umbaran. Kowe Kebo Martuwet arep ngopeni apa arep mateni ngono? Tak openi mergo aku tau janji karo wong tuamu adon. Yen ngono becik melu bapak, kowe munggah gegere bapak. Lamun kowe waras, tatu arang kranjangmu bali bareng karo bapak Umbaran. Aku kepengin bali ana ing desa Gambir Seketi, ketemu marang Biyung Jinggawati. Yen kowe isih nandhang tatu kaya ngene kepiye ibumu ora bakal bisa ketemu lan aku Umbaran. Kowe waras jak Gambir Seketi temu karo ibumu Jinggawati. Aku gelem kok boyong, nanging aku njaluk gendong ngono. Gendong, kowe njaluk gendong aku. Aku njaluk gendong kemana-mana ngono. Kowe wit awan nganti ki pajar kok njaluk gendong terus ya. Pancen kuwi jalukane kuwi. Ngono, tak gendong Umbaran. Munggah gere bapak. Nek kene kok sing tenan ngono. Hati-hati Umbaran. Kejadian saking sungune si Kebo Martuwet. Sungu klakon tak sempar. Dadi wujud apa iki ngono? Ah niki setunggale wujude gada. Ning niki kok kuning wesine nggih. Yen ngono iki sinebuta gada wesi kuning. Gada wesi kuning nggih. Yon, Pripun? sing siji iki wujude pedang. Nggih. Kuwe dadi paksesen. Iki uga sinebuta pedang Kuntasukayana ngono. Gada wesi kuning Pedang Kuntasukayana. Aja kesuwen, kowe milu aku jauh ajaran iki sapa. ngaten monggo-monggo. Sinuwun Prabu Brawijaya. Nyusun kabar wartane nalika ingsun dawuh lawan Kakang Maudara keng supaya mbiyawarake bab balilane Hadipati Ngranti kaya pundi. Dawuh dalem sampun kula stokaken.
sayembara dalem kula biwarakaken kawula ing kraton Majapahit sakumpul. Nanging emanipun sinuwun ngantos kalengganipun dereng wonten nem-neman utawi tiyang ingkang saged mupu sayembara dalem ngendarat kebo Majapahit. Iki ana suwane Kanoman coba sira purbanen kakang. Kok ngestaken dawuh. Gus, inggih Tak kula sawang rojak raceh sarandune awakmu. Jenengmu sapa bocah Somdi? kula Joko Umbaran mijil saking Gambir Seketi. Oh, umbaran Gambir Seketi. Sing mburi wong elek sapa? Kula Gayun, Ndara. Ayo. Nggih, rawangipun Den Umbaran. Kanca, Nggih, umbaran munggah pendope Majapahit ora tinimbang ngersa dalem Sang Prabu Brawijaya. Apa karepmu? Keparenga kula minggah ing Pendhapi Agung Majapahit. Kula badhe nyuwun ganjaran ngaten. Oh, kaya ngono ya. Dikepenak ning nggon Mulungguh. Sinuwun Prabu umbaran naminipun bocah saking Gambir Seketi badhe matur ngersa dalem ingkang sinuwun. Kaya ngono. Apa kapara bener jenengmu Joko Umbaran? Ngaten inggih leres sinuwun. Ing ngarep jeneng sira matur kalamuntus wanoning pendopo kraton Majapahit bakal nyuwun ganjaran. Apa sing lagi tindakake? Jalaran kula ingkang muku giri sayembara. Balenane Bupati Kebo Marcuet ing Brati. Kula ingkang saged mejahi ngaten. Dadi jeneng sira kang bisa mateni Kebo Marcuet. nggih kula seksinipun Sopo kowe kok dadi kula Gayun. Oh, Dayo. Niki Dayon bapake Tulkiem Joko Umbaran dawuh cunduk kelawan sabdaning sun. Ewadene keng bisa mateni Bupati Ngranti Kebo Marcuet jeneng sira. Mula ing kalenggan iki ingsun bakal paring ganjaran kelawan jeneng sira. Sira ndak angkat minangka Hadipati ana ing Kadipaten Ngranti. Nah, saben-saben ingsun minisuda salah suwijining Hadipati ing Kadipaten Ngranti. Isine mung balela mengkang pranatan ana ing Kraton Majapahit. Mula wiwit kalenggan iki Ngranti bakal ingsun ganti Kadipaten Blambangan. Sakwise jeneng sira lenggah ana ing dampar maisun danu ing Kadipaten Blambangan. Aja nganggo jeneng Joko Umbaran. Nganggo jeneng Wuru Bisma Menak Jinggo. Guru Bisma Bupati Jinggo. Jinggo. Kadipaten Blambangan ngono yo. Sinuwun keparenga kula nyuwun pamit. Blambangan badhe kula bangun. Blambangan badhe kula damel mukti wibawa ngaten. Tak sekseni kowe. Ingsun mitungkas kawan jeneng sira. Guru Bisma Menak Jinggo. Pendak taun jeneng sira kudu asok upeti ana ing Kraton Majapahit. Tur pajak Dawuh dalem badhe kula estu ageng ngaten. Kepareng kula nyuwun pamit. Nyuwun. Nggih, modal wae. Mari sini. Kakang Pati Maudura. kula sinuwun. Sausing Kebo Marcuet temekaning pati Kraton Majapahit katon tentrem. Tentreming Majapahit lumeret menyang bapak ingkang kagungan kersa. Sakwise nganakke tasakuran nikahke dhateng putra putrinipun. Monggo
sami dipun ndongaaken mugi tansah pinayungan ngersa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dipun tebahaken dhateng bilahi, dipun caketaken dhateng rejeki. Amin. Kanthi panutuping aku rahayu ing sami pinanggih. Nuwun para pamirsa makara sami